Tepangaken nami kula Daniani Daur Rahmah nomor absen 9. Tepangaken nami kula Dea Rajma Icarifa Daniati nomor absen 11. Tepangaken nami kula Veronica Syahiratul Hasana nomor absen 11. Tepangaken nami kula Intan Cantika Putri nomor absen 16. Tepangaken nami kula Jafar Hendra Putra nomor absen 17. Tepangaken nami kula Kevin Haritanu Wijaya absen 19. Ngatiane pucung niku Gambarake akhir perjalanan uripe menungso. Tembang pucung niku duweni paugeran. Sing pertama guru gotra niku tembang pucung duweni gotra sekawan. Lan guru wilangan lan guru lagune niku sing pertama 12U, sing keloro niku 6A, sing ketelu iku 8I, sing kesekawan niku 12A. Bapak Pucung melungker duduk kalung. Manggonmu ning tangan. Jarum laku rino wengi. Rembug waktu si pucung kagunan-gunan. Bapak Pucung mlungker-mlungker duduk kalung, tegese barange wujude mlungker utawa melingkar mirip kalung nanging dudu kalung. Manggonmu ning tangan artine barang iku dienggo utawa dipasang ana ing tangan. Jarum laku rino wengi. Nuduhake yen ana jarum sing terus mlaku saben rino lan wengi. Maksude yaiku jarum jam. Ngrembug waktu si pucung kagunan kuno. Artine jam tangan iku migunani kanggo ngerteni waktu saben dina.